Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, namun kok ya lawes kayak besok. Assalamualaikum. Apa kami ya? Ajeng enten perlu sekedap. Nah, nek asline jenengan pundi? Kediri. Nggih, kare. Lho top be. Nggih. Lang napa jenenge ngertos kalih tangga niku terus teng Bibrik Jiwan Madiun niku enten tiyang sepah. Lah ingkang nyanjangi teng mriki nek enten Nggih, anu yang entuk informasi saking tangga. Terus riyen bar mriki. Mas Eko nate mriki to? nggih Eko anu kolonel. Nggih, nggih. Kolonel Dondo niku. Riyen ajeng nyalon nggih ngoten niku. Mriki. Nggih. Kolonel Hansip niku. Nggih. Terus tamu kula niku nyuwun sewu ketinjing ajeng lerane mboten saged ngoten. Kula pun ping pinten e kula Jenengan akeh likur selikuran nabi wau. Sakesuk wau. Sip. Haris nggih. Terus kali langsung mawon nggih ben tak saged leren kula. Nggih, nggih. Karo niku napa jenengan? Niki lho, Mbah, kula ajeng matang klub. Napa jenenge? Napa niku ajeng tangklep masalah keluarga kula niki lho radi enten masalah sekedhik lah kali bojo. Heeh. Radi cekcok sekedhik ngoten lah. Soale niki anu, Mbah. Napa kula kali bojo kula niki enten tadi cekcok tapi mau sepah niki belani bojo kula ampre maratuwa niki mboten anu niku pripun Mbak Ampre ben makluk karo kula kowe. nggih menawi nek nggih napa jenenge Abang maringi jalan keluar Nggih, insyaallah nggih. Lantaran mengke nggih ditenggo. Nggih, monggo. Kalih napa? Tahun enten kula Selasa Kliwon. Selasa Kliwon. Nggih, sing setri. Ingkang setri, Jemah Paing, Mbak. ingkang setri. Jemah Paing, Mbak. Nggih. Tenggo nggih, sekedap nggih. Ditenggo nggih, sekedap nggih. Ya Allah, Abah. Ya Allah, kesel. Ngeten iki pun biasa. Ya, Sikile jenengan. Dangu. Wendang leren kula niki. Ketinjing wau niku tamu niku dugi mboten blitar. Ajeng nyalon napa? Ansip. Ansip. Dadose mengke nek kula tingali maros panjenengan niku senengane gedang nggih. Gedang apa niku? Gedang, dados iku wis sak dawane gedang nggih. Gedang napa niku teman-teman? Dadi kok pokoke kajar wis belet lah, pokoke matahari terbenam. Heeh. Nek pun ajeng surup nika niki jenengan dulang utawa di Ningali masuk kados gedangnya tadi. nggih di Jepang. Niku remenane maros panjenengan pun kula tingali wae. Mpun enten senengane niku napa umpamane wae senengane tempe napa tahu ngoten nggih tak betani tahu. Pak ndelok kok senengane gedang. Niki gedang kluthuk to, Pak? Niki gedang Mas nggih. Gedang kok Dados ireng. penghapusan nggih. Niki pun ambu wae kula teng niki. Niki napa? Niki tamu napa? Ngoten anu niki. Nggih, tamu niki. Jane wae nggih jenengan niki dulur kula niki Sebut langsung nggih ngeten niki. Dados mangke nggih. ajeng surup nika mpun terbenam matahari niku. Nggih. Pun lepas tiyang lho nggih. Oh, ngoten. Pun to pun insyaallah nek mboten anu jenengan balik-balik iki. Nggih. Terus niki dibuka. Kali dicarupi niki nggih. Napa niki? Niki tempe. Lah kok namun sekali. Tempe niku damel salep mawon sekali. Oh, Nggih.
Gambar digoreng enjing mau nggih kalih abah. Namun sekedik niki. Mboten tempe blitar. Oh. Nggih pripun to? Gedang kalih tempe niku dipripun? Tempe mengke didadekno setunggal. Nggih, namung niki tok. Nggih, nah niki sing paling penting niki nggih. Dan niki napa niku? Uyah to niki. Sanes. Napa? Potas. Diparingi potas. Nggih, dados kersane. Mungkin bener lho. Nek potas niku mboten enten efeke. Lah, lah ulam nih kok langsung klenger lho. Nek kuwi nek ewan teng tiyang mboten. Oh ngoten. Nggih. Dados semanten niki diulang. Efeke pripun Mbah niki nek diparingi potas efek? Dados niki dicuwelne Nggih. kali gedange. Nggih. Dinyet kalih napa sendok ngoten. Nggih. Niki ditaburne. Ngoten. Nggih. Maten-maten mengke dicepakne mawon teng meja. Nggih. Lah kok kados anu to ban apa jenenge mancing tikus gerit niku, Pak. Pun mangsuli, kula nek cancang ngenten iki pun mangsuli. Nggih. Mungkin tak nek apa-apa. Nggih. Nggih. Jenengan iki pados seduluran. Nggih. Kula piyambak nggih pados seduluran. Nggih, Mbak. Nek jenengan mangsuli terus dados ngertos niki napa? Nggih, lajeng. Tasbih. Tasbih. Nggih, nggih. Nggih. Lah Potas niki mengke disawurne. sini iki. Niki Mekah khusus niki. Damel khusus niki. Kalian niki mengke disawurne niki. Napa niki potase Nggih, niki? potase niki dicampurne niki. Nggih. Kalih gedang diulet. Dicepakne mawon teng dhuwur meja nggih. Paringi piring. Nggih, mengke bapak jenengan pun ngambi anda. Oh, ngoten. Niku pun kula surung kalih niki. Oh, kalih tasbih niki. Nggih. Mangga ngono. Sesuk insyaallah niku Gusti Allah kekarsan Gusti Allah kabeh nggih. Kabeh iki kersane Gusti Allah. Mboten napa-napa. Mboten efeke mboten napa-napa mungkin muntuk. Pun maksuli meleh. Oh, Nggih. nggih. Terus nggih. Iki dibeto mawon nggih. Mboten enten kresek engko niku, Pak. Niki pun kan mriko. Oh, Ngertos napa niki? nggih tasbih. Lah niki. Mungkin dana apa-apa. Penting ngerti tongko nggih, nggih. Terus are ndang leren. Niki ket injing. Mboten leren belas tamu niku. Nggih. Kudu pun Diri. diri. Nek nyambut ya. Nggih teng mriku, Pak, teng Kediri nggih. Nggih, nyambut napa? Kula pentane Tamas. Nanas. Nggih. Nek setiap hari ini nggih mepet nanas. Mboten macul. Mas. Nggih. Macul nanas. Oh, nggih. Kula dek wau bidal keng Kediri nggih sekitar jam 8. Dek wau maring nggih teng pundi niku? Nggih. Banju pundi niku? Ya ada ndango. Oh nggih, teng mriku tanglet kula. Terus nggih enten sing ngertos ambah kami mbibre. Nggih beton niku sabun kokok niku. Mboten. Kula tamune mobil-mobil aku nek motor ngono itu nggih. Lah Petani kok Mas. nggih ngapunten lho nggih. Nggih nek ngoten kula tak nyuwun pamit Abah. Ngono ae. Nggih. Lane bendang leren aku iki ya. Nggih Abah, nggih. Lah nggih ngapunten lho nggih. Nggih. Saya semoga-moga nang atas. Dengane medang anu nggih. Nggih. Wes tak syarat. Lagi. Burung tas. Lah iya. Ya Allah. Tas. Lah, yo. Jam apa? Jam anu. Gak sah mangsulin neh. Nggih, Kak. Nggih. Kula Niki Pak aku- boten pados yatra. Nggih. Jenengan nggih boten pados yatra. Nggih. Pados duluran kersane raket. Nggih. Niki mengke kula baleni melih mboten? Baleni mriki melih. Nek dereng tuntas utawi tesih boten niku mawon jenengan balik niki. Berarti sing inti sari inti potas wau kirang akeh. Ngeten niki boten trima ngeten. Enten anu. Pedang itu. Ngoten apa? Lah kula niku niki. Tasbih. Nggih. Nggih pun nek ngoten kula tak nyuwun pamit ya. Terus angklop iki. Sampun. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kulongko ya ben. Cekeken kok tasu. Ya paling ya kelakuane kowe dhewe iki karo mertua rambine karo bojo rambine paling. Pun Pak, kula tak mantuk riye. Iya, heeh. Hati-hati lho, nggih.
Terus 10.000. Mas, apa bang? Enten apa bang? Napa ribut? Namun kita kok mungkin kan Binate kok 10.000. terus dia mau mboten pados yatra. Ya pados duluran pun diwangsuli melih lho nggih ngomong ngoten niku. Ngertos niki napa? Sampeyan nek ngertos. Ya tasbih. Lah iya. Oke, niki jane nggih kados niki anton niki lan terus jajan jajan yoga ya jar. Nggih. Ya wis tulung ya padha menungso. Wis muga-muga ae lancar ya. Kono pamit. Berdiri kok kene kok Madiun kok angklop kok 12.000. Ngono tak njaluk takluk. Wis ben nggih nang warung kok. Oke guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel kami Dasio. Mantap!